Wanci ari miwiti amurwani paregyan ing aryan nggih manghayu bagya gunging para tamu kakung putri Wreda Muda kang kinasih rahayu rawuh paduka sumangga pinarak ing sasana kang sumadya kanthi merdu merdikaning kalih rahayu kang sami pinanggih mekare songsong agung pangayoman satemah ambabar daya katentreman bismillahirrahmanirrahim pinarung swarane gongso munyo hanyut dumele ing antariksa satemah ambabar gamelan Kyai Lokananta ya gamelan kadewatan petinganing para dewa ana gondar mangambar sumrebak angebaki jroning sasana pawiwahan lah punika ta ingkang kinarya mustikane karya ya memani kondo Bapa Suhartono adalah Ibu Sumiji. Samyohan tepi darmani gesanga sepuh angrakit sekar cepaka mulya amiwaha miwah ngunduh mantu. Ingkang duinguni kakilani pinanganten wis kasembadan kawisuda manut satataning adat Widiwidana kang lumampah sarta sinengker ing praja Susuk. Lah punika ingkang kinarya gempalaning carita Bapak Kanda mboten kados ing praja Tulungreja ingkang sampun pepak andir para kadang wandana Bapak Suhartono adalah Ibu Sumiji anggenya sumedya miwah sumepta hanampi praptane kakilanini pinanganten ingkang wijil leladan Susuk. Rek samya jumeneng ing salabeting wiwara Bali Agung kang winangun ngantos tumuju sanjawine pancak suji Bali Agung kang winangun. Namung daya mawantu-wantu praptannya kakilan ini pinanganten nuninggih Bagus Widung Widodo SPT Dalaku Semaning Ayu Yeti Anggrani. Ingkang kawogan putri Swi saking menjanipun Bapak Sunarko dalah Ibu Marsiti kang wijil Susuk. Kang wis lulus Raharja hanampi pustaka pangketing palakrama kang sepisan duing unis kasembadan nderek sunah Rasul sarta ijab kabul mertandali resmi mungging agami. Sah mungging pamarentah miwah wis kawisuda marang satataning adat Widiwidana kang lumampah. Sinambung ing kari kalenggahan Jengkari Kinanganten sarta Nini Kinanganten ingkang awijil
leladan susu praja tumuju ing praja Tulungreja netepi adat Widiwidana giya kaundhuh pinanganten ing ari kalenggahan bagiane panggah giya hanya dong tumete sing wahyu palakrama tumanduk mring kinanganten rahayu kang cinangka sinawungi kandha dasar kang mengku gati Bapa Suwartana adalah ibu sumiji ingkang kawogan sanggaryas temanten inggih Widuri Salon mila mboten mokal para kadang-kadangnya jalu pawestri sedaya angagem busana satataning adat Jawi ingkang rinengkuh maneka warna busana kang wis kaagem dini para kadang-kadangira dini ingkang kakung samya angagem busana ingkang sami cemeng dene ingkang ibu sarta kadang muda mudi penjanipun ibu sumiji angagem busana ingkang sami mawarni-warni pratandha sayektos golong giliging ngenya kekadangan wis rumaket keket renggang gula kumup piring pulut menggah wikatos sing kadining karya inggih kandhek sawetara kadang Jurupta Swara wilujeng rawuh dumateng sedaya tamu monggo wonten tarup gungipun Bapa Suwartana dalah ibu sumiji mapan ing leladan tulung reja mawantu-wantu pangastawa mring pratamu samya Niki saking para pilenggah para rawuh kanthi rawuh kula ngaturaken wilujeng enjang wilujeng siang wilujeng rawuh sumangga pinarak kanthi syukur penggalih. Iya. Kusmaning ayu Yeti Anggra Yani.
wayah wengi dan grimes wis suwes banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah ndudut kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tamba kangen ati iki nandang wuyung rina wengi tembang kangen aku titip sayang apa pancen tresna wis pancen ilang liwat tembang kangen aku titip tresna apa pancen slira wis ora krasa apa lali apa pancen ora ngerti saktenane aku mung tansah setya ngenteni balimu endah manis esemu liwat tembang kangen kuwi wujud katresnanku sinambi para kadang-kadang sumedya ingkang hamapak rawuhipun kakilan ini temanten ingkang sawatawis malih prapten sasana nggih kadang jupla swara kakin ini pinanten wis rawuh pramila monggo menika dipun laras Kebo Giro nggih Ibu Giro temanten mangsa kala kados-kados kakilan ini pinanganten Bagus Widung Widodo SPT Dalah Kusmaning Ayu Yeti Anggrayani pus prapten wong jan kang tinuju pertondo praptane wong Bagus sarta Kusmaning Ayu arsa alumebet wonten salebete wiwara Bali Agung kang winangun lah punika ta warnanira kakilan ini pinanganten ingkang nembe paripurna kajengkaraken awijil praja susu samyang agem busana kang emba busaning raja tinul katon Agung Prabu Prabowo sarta milangoni Agung Pindha jejering Nalendra kang satu kebekan kawibawan luhur milangoni sinung kaendahan kang sanyata edi penih mangkono rikala samana ingkang Rama lan Ibu nuringgih Bapa Swartana Talibu Sumiji amapak praptane kakilan ini kinanganten ingkang sampun saweg jumeneng wonten sangajenge wiwara Bali Agung kang winangun